Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungai enjing soleh-solehah kelas tunggal. Mugi-mugi sedaya diparing kesehatan nggih. Alhamdulillahirabbil alamin, awake dhewe ing dina iki saged ketemu ing pembelajaran basa Jawa. Pembelajaran ing dina iki yaiku ngrungokake dongeng sing judule Mangsa Ketiga. Nuju mangsa ketiga kaline asat. Wah, aku ngelak. Iya, padha. Aku uga pengen ngombe. Yen banyune entek terus piye? Ayo golek wae. Yuyu lan Iwak lagi bingung, banjur ana Bango nemoni. Sedulur Yuyu lan Iwak, piye kabare? Bango, aku ngelak. Bener kaline asat, banyune entek. Ayo padha tak tulungi kabeh lunga saka kene. Yuyu lan Iwak bingung, banjur Bango ngapusi cara alus. Banjur nganggo apa? Kowe tak capet nganggo cucukku supaya ora ceblok. Wah, hebat usulanmu, cocok. Matur nuwun, sapa sik pindah? Iwak sik wae, amarga wis pucet kuwi. Manut pokoke selamat. Iwak dicepit Bango, digawa mabur, nanging banyu diserot klebu menyang wetenge Bango. Yuyu weruh. Apa kono akeh kancane? Yo akeh banget nganti merah amot gedunge. Wah, selak pengen aku. Yo wis, ayo mumpung isih awan, tak capet cucukku yo. Moh, aku duwe capet tak cekelan kowe. Karmu piye? Aku cekelan gulumu sing ora lunyu. Bango ora ngerti yen diapusi dening Yuyu, dicapet gulune. Aduh, guluku dicapet, ora bisa ambekan. Emoh. Kapokmu kapan? Kowe mau ngapusi koncoku, Iwak Kopangan. Kapok, uculno. Aku njaluk ngapura yu. Yo, tak ngapura, aja barini maneh. Yo, matur nuwun. Piwulang becik ing dongeng yaiku tulung tinulung, yen dipercaya aja ngapusi, lan menawa salah njaluk ngapura. Nah, sakniki enten tugas nggih. Kaca 57 nomor 11 lan kaca 59 nomor 14. Cekap semanten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.